Kakang enjing sedaya pamirsa, minggu iki kula ajeng ngliput bangunan sing dadi ikonike kutha Solo. Kula niki wonten ing Pasar Gedhe. Ing Pasar Gedhe niki dikenal pasar sing identik karo kuliner. Pasar Gedhe kae tah tiang jino sing bakulan utawa ajeng kulineran. Amarga Pasar Gedhe akeh sing sadhean babi kuah. Iki suasana sekitar pasar, lanjut mubeng-mubeng sekitar pasar. Selain iku, ing njaba pasar ya wonten es gemplul Pleret. Panggonane pas ing ngarep pintu masuk. Niki pintu masuke es gemplul Pleret e pas ing kiwane iki. Iki ya kerep seleweran ing vlog kuliner, rasane seger lan mantep, regine pun mirah. Dahar disambi nonton tugu lan kelenteng. Lan iki kelentenge. lanjut kuliner selanjutnya yaitu ngopi ing lantai loro Niki jenenge kopi Pak Agus, kopine enak lan legi. Ngopi di sambil nonton dalan pasar gede.